Sri Tanjung, mandek kowe Sri Tanjung, Sri Tanjung, ayu rupamu, mingir-mingir lambemu, nanging Sri Tanjung, ayune rupamu lan mingir-mingir ing lambemu, mung kok nggo nutupi wengi sing atimu. Atimu kebak wiso Sri Tanjung. Wonten dalam sewu Kang Mas Patih Sida paksa. Lepat kula menapa Kang Mas? Hei, kowe isih durung ngerti luputmu to, Tak tinggalmu padi tumbaling praja ana ing kraton Sukodana. Kowe wani tumindak sedeng marang Gusti Ratumu, Sinuwun Prabu Silahadikrama. Wanita iblis, wanita wengis. Sri Tanjung, wanita tetela dudu wanita utama kowe. Kowe kudu mati saka tanganku Sri Tanjung. Kang Mas Patih Sida paksa. Kula purun panjenengan percaya. Nanging kula mitungkas kaliyan panjenengan Kang Mas. Yen rah kula mangke gondo arum ateges utama. Nanging yen rah kula gondo amis ateges kula sedeng. Mati dening aku kowe Sri Tanjung. Lu diramu wangi Sri Tanjung. Waduh, gedemu wangi wong ayu. Sri Tanjung, sing gedhe pangapuramu ya cahayu, kowe ora luput. Sing luput pun Kakang Diajeng. Ludiramu gandane wangi. Banyu kali kang pinangka ngumbah pusaka iki gandane ya wangi. Sri Tanjung, besok yen ana rejaning jaman papan iki katelo kutha banyu wangi